Morning, morning, morning. Selamat pagi. Jadi kok entong iki. Dah. Padahal aku ngomong kayak endok ini. Ya sareng lah lakonane. Terong cedul. Lar kidul. Ango jago taro. Pak Jenti. Tolong bah. Wong mati ora obah. Itu kan itu. Jajal, bayi kok ngecintit-cintit kayak endong. Oke guys, jadi selamat pagi. Akhirnya kita mengonten setelah kemarin libur ya kan. Kita itu butuh bed rest ya, Bu. Jangan nunggu dagi. Sekali-kali tak udah indah mau nunggu kajian terus aja. Apa sih ini? Nggak apa ini kan? Lepok aja sih. Jadi hari ini kita mau packing karena nanti malam kita mau berangkat ikut Badami. Jadi aku jelaskan dulu. Jadi nanti saja itu yang kemananya nanti akan diklarifikasi. Iya, nanti akan diklarifikasi kepada pihak Bunda Dewi dan Om Toyo ya. Jadi nek ini malam hari ini kita mau packing dulu. Ini sing dibawa Salwa. Jadi ceritanya ini Mbak Dami ini duwe kayak semacam nazarin ya. Ya maksudnya Uni. keinginan untuk mengajak anak cucu beserta anggota yang lain. Pokoknya ya pengen apa ya jenenge Mbah Dami kan kerja toh. Kerja intine mesti jualan, dek kan ya pengen apa yang ngono jenenge? Self reward. Self reward dek iki pengen menyenangkan anak cucunya ngono dengan diajak rekreasi, mumpung dia sehat-sehat, tapi bisa ngumpulkan mumpung juga liburan kan ngono. Dadi niki yo mumpung liburan kali ini tuh agak berbeda ngono dari tahun-tahun yang lalu. Jadi iki iso liburan bareng, iso seneng-seneng bareng ngono. Dan semua dana adalah sponsornya Mbak Dami. Bener banget guys, mulai dari kenaikan maksudnya dari transportasi, penginapan, semua itu disponsori oleh Mbak Dami. Kita tidak mengeluarkan sepeser pun ya teman-teman. Jadi wes engko kuwi masuknya kategori klarifikasi ya ndak, ora packing. Ya wes ayo. Apa saja yang akan kau bawa? Oke lagi. Namanya juga baju tidur. Ini cocok deh. Gak usah mubazir, nek enake sing kuwi ya kuwi. Iya ancen. Lah kowe mak terima wedal liburan 4 dino ki lho kowe tuku kak 200.000. 200.000 mulai celana, sepatu. Iki ngaku sing coklat ae gak sih? Iki apa emang? Ngono ki kok sing Untuk kondi. bukan dino. Ya selinggo ra kena kuwi. Kok malah Oh kuwi wekku sing mau upet kok sing tak nggo sing perjuangan kae. sing perjuangan kok sampai ora. Terus akhirnya aku tuku iki guys. Pisan karo perjuangan. Nek nganggo kuwi. Nek salah ya padha karo kowe ngono. Kuwi iki ndase iso dibuka. Ora usah ndek, ndak sesek-sesek ngatet. Oh iya nek mbok nggo kowe ya apik. Wong mbok nggo kowe sakmono, ndek iki tak paksa tak nggo aku masam. Amikot. Terus Jebone apa, Bang? Mbak Audrey apa? Coklat kan lho. Aku coklat. Iya, coklat ati. Gak usah dikepres-pres no body. Malah kenyang malah sarung. Apik ngono ae. Endi ambek endi? Coklat iki.
Kok katem jiko ah? Coklat sing kanggo kuwi udah sing tak ingin nang mengarep. Coklat sing pengen nek nomor endi? Gak tau wis aku. Coklat kalau sing digo Jadi kan- Sing tak iket mengarep kuwi udah sing aneh kuwi yo nek tak iket mengguri. Allahu Akbar, orang nyambung, nyampo toh. Kan iki kan fungsinya mau ngurok gitu. Tapi gak nyambung, iki mendingan kardigan. Iya. Kenapa? Ya jirang ireng. Cakem. Terus endi iki? Putih kuwi ya kudune yang nganggo jeronan neh. Wong kuwi putihin rancang kok. Enak jironan. Lah kuwi kepegak 3 layer. Ora, kan lengene tok. Elek delok kuwi sak pira dawane. Kayak ngene. Lah iya, Lah iya, terus dikeki lengan tok. emang duwe kowe? Duwe ngenyek. Ya wis gak apa-apa. Iki maksud Ndrenggo trek. hitam putih. Kenapa nih hitam putih? Koyo ane kok gawe trainingan kita mau. Jadi mesti nek nganggo ngono kedua lek ini. Bisa apa ngono bisa? Gak iso. Aku malah kudu tak cuwoplok kabeh ngono kuwi. Meskipun iso tak leboknone, aku tetep kudu tak coplok. Ini kan takok yang ini belinya di mana? Color box guys ki. Di Semarang. Kok ibu pengajian Kan. Ya Allah, anak ini belum pengajian. Pengajian. Itu kudunya raos kayak walah. Tapi rada piye nawa? Gak serak aku yo kan. gak Terus iki sak setelosan iki. Iki sing dikene pantai guys. Tuku ngene iki bolong-bolong ya. Tuku inner. Terus mari ngono iki tak jalukno sampel. Apa sing mbok jalukno sampel? Ini. Tuku dhewe kabeh lho iki aku. Oh. Ora enek sing mbok jalukno sampel. Wes muni iki lho guys ning aku ya. Apa? Engko tak tukokno kudung wis. Terus iki ya. Iki kan aku ternyata duwe iki. Kan tak jalukno sampel. Ternyata aku duwe iki terus muni ngene. Ya wis berarti gak usah tuku neh. Sampel apa? Sampel sing kae? Sampel apa? Sing ndi? Pasmina. Gak enek. sampel mbok di kabeh. Iya. Kan. Kan gak oleh ngono kuwi. Ya Mas, bisa. Iki siji, terus nineh coke. Oke. Apa ya iki? Kita sambungan ndi? Delok anyar kabeh guys Mas Ami. Anyar kabeh bisa ngono sak krone. Iki anyar lho Nan. Anyar kabeh bayangno. Apa liburane kabeh anyar Mas Ami. Sepatu 6 sing anyar di liburne. Sepatu 6 Sama. Lagi kudu ngendi? Engko tuku. Kan. Kudune jek ape tuku Mas Ami. mosok kuwi nyambung Gak nyambung ya. Ku mbok dhuwurku gak nyambung. Oh. Ini. Nyambung endah. Mesti kalau putihnya kok piye ngono lho. Putih piye endah? Buk-buk nang Ora. Kan iki kan rodok beras putih endah. Jadi iki isar iki rodok ngefi ngono. Mudeng mana? Gak mudeng ngono. Wis. Ora usah. Engkene. Iki ketelu. Terus Keempat. ya kuwi sing kuwi. Ini lambune apa? Kerane iki. Kok kembaran mbek Mas kuwi. Emak. Lah kena apa ya? Emak. emang Mas digawa? Enggak, aku ya gak aja digawa, aku nggak mau kembaran. Di ruwet. RUU WEWT. Tak ngono ki lho. Ayo. Dan ya gue nek takok, wah iki kunen. Lah ya ayo nanti didono. Ya Allah tak ler kok delok nah. Iki sing ngene Bunda ya. Ki Om Ut. Ya Allah kenapa sih ndak aku tuh kembaran kabeh? Dunia nemi kenapa? Kayak duwe bojo dhewe. Apa? Kok Iki nek coklat Om Ut iki. Kan ora kembar iki cuma senada tok tuneng. Iki Ayah kuwi. kenapa Pak?
Ya Allah, ya wis ditatakno aku ora. Terus kayak sing ae. Iki nggo anu santai-santai kata pendek. Aku sih santai urung tak jebuk. Kenapa sih kudu kapelan? Menandakan bahwa kalian adalah suami istri. Enggak juga. Terus, Gue katanya nek ilang kan kelembek-kelembek oh sing senada karo klambiku. Kirit. Lah saiki wis senada ya, golek senada. Nek tempat rekreasi senada yo pun akeh. Tapi kan senada ini kan tetep beda. Iki tak saya tak anggo. ikatan cinta. Ora kae. Kena apa ya, Pak? Dadi iki kabeh kapal, guys, masam. Orangnya tidak kapal dipikir. sih, terus Anaknya mbak HP hijau, kuning, jin biru, sama dengan langsat. jeans ini. Loh. Jeans. Kan? Nek biyen anaknya diplekno kembar juga. Saiki ora, karek emak nganggo apa? Penting aku ambek ayah kembar ngono saiki. Karena juga anaknya pun sekarang nggak bisa diatur. Lembian sama pemone tak kambeni ngene nurut kabeh. Iki ya aku lagi kuwi kok anu ya nggo karo Mas Yemin kapal. Nanti wis emah. Karepku kan mesti kan bunda iki to. Rasane hitam putih pas yang hitam putih kabeh kuwi yo hitam putih kabeh mbek emas. Dek kuwi mang. Terus nganggo apa ngisoran? Cerono kae lho sing anu. Sing mbok kuwi kae terus. Kayak sing Dion di Dio. Heh. Dion di packingnya. Karo kuwi piye cah kuwi ya terus. Wis ning kasur kuwi tapi mbuh sing ngendi. Guga. Mas, Ndang guga. Jan tak anyar nek, Bu. Oh, gak mesti kan kuwi enek sing njaba, Mbak. Carane kabeh dibukai, Pak. Ayo. Yo. Sing apa? Sing Dio. Yo. Kuwi sanek. Keng moh ngaboti turune. Delok jengking. Wis diler ngene, Pak, delokan. Wis wow diler. dingin banget ya. Kan dibunyi diler. Biru, coklat, putih. Terus ini nganggo ndi? Ya iki kan gadokane iki to ketoke. Iki gadokane iki, terus coklat iki gadokane ndi? Mosok iki gadok ijo ndek. Hah? Mosok deh aku rasane. Coklat apa endi? Dek mana nggo ireng ndek gadok ireng. Tak taleni yo. Aku. Aku ya depresi deh nek mau wong lanang aku gak arah wong lanang. Kok terus iki diadai apa ndak? Tapi kelasnya aku harus sitok, aku karo kamu mbok arep opo? Ngono adek modele. Model lagi kok gak iso kayak kepastian ngono. Iki apa yang ndek? Entah ya, entah iki. Ini aku kuatir wis diler. Iki anyar kabeh iki suasana. Anyar tapi delok jenenge beli kabeh. Jenenge apa liburan iki senane kabeh iki anyar. Jenenge lah beli kabeh delok. Kabeh iki anyar rasane. Waduh, Oma dua manusia ini tuh semua serba baru. Sih namanya juga manusia yo. Iki kalau coba Hidup cuma sekali. Tapi kan adalah pertama kali gini. Yo. Gue udah pernah, bro. Gue juga udah pernah, Bro. Gue juga udah pernah, bro. Walaupun sudah lama, Bro. Lah yo, Tapi kan gue udah udah pernah, pernah, bro. Gue udah pernah kesana, bro. Nanti kok sopeng sampai. Lu belum pernah kan? Kurang makane di Yo. no uang jatuh dari langit. Sudah semua mah. Sudah temle. Ngempak ae. Iki kalau situ dia no. Wih, amin dah. Oh, iya kayak ngene betul. Permaksek gue. Itu dipermaksa iki. Ben berbentuk. Iya kayak bentuknya. Tapi aku ngapa? Cap pramuka dah. Tadi kenapa kene ini gak ngonten karena yo gak pengen ngonten aja. Gak apa-apa itu akan dibalas 5 hari ini dengan konten yang ngelumbo. Ya pokoknya hari kita akan refreshing. Oh iya. Jadi pakoknya pendekan di. Ibu tuh. Kayak enak. Tok si tok. Nyumbuh.
Dene piye uripe? Aku turu apa ya? Kan orang mikir sih tiga turu. Kowe kuwi ya wis, kowe kuwi sing bonggo kuwi wis papat iki wae. Ora usah bonggo turu. Iki warna apa? Kok akeh men kowe? Kene gor 4 dino. Tapi nang suwi. Suwi apane nek rekreasi tetep sedih lho, Kon. 4 dino. Wis pokoke iki yo. Yo telu kuwi tapi sing klambine omah ki urung dek. Iki kan iki apa yo. Sing tronone sing tinggo ning anu kan ning ndi? Delok ning lemari ana pra sing tinggo ning anu kan lho. Iki apa? Sing krem ku ya. Sing rada biru sing rek-rek ngene. Delok ya buka lemari Masmu. Iki klambi dia njaba kenapa saking gak sedenge. Iki geser sithik. Enak ora bisa kok. Trono sing ae lho. Wis full guys lho. Wis full klambine makanya jaga ning jopo. Karena ya bedino nambah klambi kok ngene iki. Delok. Ibu nanyar kabeh. Kowe sampe mutah cecekno gak full. Iki ae gandekane iki, gathukane jare pe dijero ning ngene, iya Dik. Karo. Heh? Arisan sik Mak ya. Sik Mak soteng Mak. Ya Allah, aku tuh Tumising. enggak, aku Wes dodok. Wis guys. kok karek sing ngambil omah tok, sing Mas ditunggu. Ya guys, iki genten sing ning ngarep ya. Nek bengi iki cah iki nata klambi guys. Bar nata klambi lah ya sakjane wis ya. Turu. Oh gak. Tase ditokno kabeh saka lemari. Tak takoki ya. Kan ning Bali iki sing dibutuhno klambi. Kowe apa nganggo bikinian terus tasan ngono kok bule. Klambi endi? Aku gak kabeh. Terus piye? Padahal klambine yo enek yo. Tapi dekne luwih memilih tas. Dadi aku ngene berpikiran dia apa konsepnya beli kayak nganggo bikini nganggo sing kain pantai tok ngono iki terus tasan mau piye terus tasnya digokno kabeh. Ini piye jan? Ini kenapa ya, Mbak? Ini lagi gila tas, guys. Gila-gilanya tas. Tadi aku semakin kesini, aku gak usah beli tas. Enggak lucu kalau yang kecil-kecil tuh lucu-lucu ya. Dia kayak ada goldnya, ada coklat sama ada krem. Tapi iki nek kowe nek nyimpen kayu nek gak ngono kok ngene iki. Ngene terus muat kabeh. Kudune koyo Coba. yoga. Digantung. Iya kita ngene. Terus tadi koyo mau. Tapi ini semua itu adalah lokal brand. Jawabannya lokal brand kalau dia itu imut, lucu dan menyenangkan. Mengemaskan. Delok kuwi tasnya nek piro ae kuwi. Aku kan ganti ya, sing siji iso masuk yang outfitku apeh. Iki kok. Aku nyilak sih lebih tepatnya. Aku nyilak sing. Oke. Enggak, aku lebih ke Tahu yang ini. Ini juga harus ribu. Tapi kayak iso tinggal dah popo. Penak seneng gede lho. Ini enggak bisa. Iso ngape iso. Ini enggak bisa dibuat ada terlalu banyak. Ada tempat. Iya tempat. Soalnya dia kurma ini tak. Kecil. kalau nek metu-metu ambek pacare cocok nganggo kuwi. Kenapa sih kudu metu be pacar? Metu dhewe ya isa lah kudu duwe. Lah kenapa? Kenapa? Aman metu be pacar, metu be pacar. Yo nek gak duwe pacar ya wis sih. Iki ngarep di mari tukang es teh. Aku iso ngono. Loh. Oke. Kok sama ngoji kesabaranku ya. Guys, tulung ana guys sing gelem dadi pacar. Sing gelem dadi pacare. Nase kuwi iso tinggur. Maaf, guys. Sing Iya, Nda. sing coklat ya udah ya. Tinggi. Coklat sing mau lho, sing diwadah mau lho. Aku pokoknya nilai siji. Apa ya? mau? Mau? Bondo dah. Enggak mau. Kenapa sih lo? Oh ini enak sate kok guys, sak dol santai. Jadi enteni ae. Ini aku serasa bosen kok tak dol.
Saya kata unanan aku tak punya. Aku percaya. Ya, punya. Ini baru-baru. Nah, kuwi iso plangplur nono so. Tapi iso mbok cangklong dawa kuwi. Enggak iso. Tenteng. Penak sing iso cangklong dawa lho kuwi. Dadi ndek iki mlaku gak usah nganu HP gak usah Iya sih ngene. dia. Iya. Kan outfitku. Iki apa mau apa tak kok iku we. Ket mang tas. Garuk-garuk das, milih tas. Itu kan bikini kok. Kan sama tadi. Bikini baru. Aku ganti dah aku dikambi. Apa aku lurut tas ini? Iki ambek. Ini coklat. Garuk-garuk das teh. Ada tumbone kuwi susah. Ambek iki. Ya kuwi lho tak ndroy nek. Iki kan iso cangklong lho wi tak maksud Sing iki. iki guys. Kulo kan. Aku asin nang toyo aku lurut. Pokoknya yang penting simpel mbak di kresek wis. Mulai kok bisa sampai gue tas koper apa pun enggak. Aku mau tas kresek abang ini. Mau terus gue tas kresek abang. Terus saya branded siji ting dikei Mbak Rika. Prada, Pratu, Iya tak pakai Prada. terus guys, sore banget tak pakai. Ini deh. Hah? Iya sore tak pakai ini. Aku dikei wong ya tangguh guys. Orang mayang. Dulu ki awal pertama aku pengen banget tas sih aku ngepek ngene Mbak Indah lagi iki bus Tanten ngepek ngene Mbak Indah ya terus mari ngono mergawe TikTok lihat awalnya ki aku kudu tas siji gitu karena aku tipikal Jadi gue uang pertama iki lho. Asem tuku dhewe 50.000. oh iya aku tipikal uang sing gak seneng nganggo tas kok rasanya kok ih ngapain gue tas gunanya kok nah tapi semenjak wis berkembang biak nah Berkembang biak. Iya koyo apa? Memang karto iku nek berkembang biak berkembang biak 1 dari 2 dari 3 ngono koyo aku berkembang biak wis. wis Nah, nah itu berkembang tok urung biak. setelah berkembang mari ngono wis lah ngajuk sampel kerjasama des boom masya Allah tabarakallah segini banyaknya tas saya pemirsa masya Allah tabarakallah meskipun tidak ada yang branded seperti di luaran sana tapi saya sangat masya Allah Iya aku iwa. Aku mbak saiki anakku Mboten aku sikilku sebentar ora iwa. aku tapi pengen makan ikan bakar yang Ya. Prei. Bunda punya Andi apa? tas Boy aku nganggo tas dia bingung aku. Ising iki lucu kayak iki ini tuh kayak cocok banget tuh ini lebih kabeh ini cocok banget untuk kalian yang lagi kayak kondangan simpel-simpelan gitu kayak buat tenteng ya kondangan. banget kan loh kayak buat tenteng kayak wanita anggun kayak yang Wanita cantik-cantik ngono. setelah dibuka isinya mendut ucur Banyak. nah Aku telepon semut lah Enggak ngono, dibuka isinya kresek sing putih kae tinggo ada jajah. jadi tasku itu ada dari beberapa brand tak hitung ya guys yang kalian kepo nek Jimsani aku hanya punya satu ini Jimsani nek menurutku ya aku tidak terlalu tidak terlalu sering koleksi atau tidak sering kolaborasi ambil Jimsani jadi aku diajuin kolaborasi dan satu ini terus ACC-an terus ya wes aku lebih sering kolaborasi dengan apa? Mosdom satu oh ini gini 2 3 Empat. Lagi apa? enggak ini dari BG6 ini 2 ini satu brand ini dari
Biggie Size ID. Ini yang series Johnny, ini yang series Genta. Terus setelah itu, nah ini dari Sukamuka. Iya, ini dari brand namanya Sukamuka. Itu adalah salah satu brand Indonesia Suka yang baru Jual dan muka. ini kualitasnya apik banget. Meskipun enak rego, ya enak rupa ya guys. Ini harganya rada pricey 300.000. Tapi menurutku yo apik. Sumpah apik. Mewah. Sumpah apik banget. Terus Terus iki mari ngono nek sing iki dari Bos Tanten. Nih. Ini tas saya. Wes guys iki Mbak Repa packing tok yo iki nganuni tas. Iki mang kan tak hitung kan 16. Packingku kenapa aku gak ngedono packingku karena nanti dujat 16. Sik oh. Iki 16. lah Terus sing apa? anu merah putih nanti. Lah kuwi lho sing kuwi sing ngandeng coklat kuwi kon. Iki wis 25 ya, Mbak. Yo wis ya katanya. Ya wes guys. Ditutup kok. Terima kasih tak tutup. Udah berapa sih? Sing merah putih nanti.